Engko keturun kabeh kan iki Dem. Nah, ngono lho. Iso bawa kabeh. Wicik sehat mumpungan. Maksudnya iki kurang mendem doa ngono lho kok. Dirungokne penak-penak. Biasa gak ngrungokne kudu. Rusak kok. Lek lambe sutra ini biasanya penak. Iya. Iya. Sutra ning ndi, Mas? Amen di jembatan Bangle. Oh ngono. Awar kethek saiki nek Ngono. kethek. Oh iya iya. Iki penjagane Diki barang saiki penggundine ngono. Tak kira sing semampir kono sama. Lah wis kok digusur kono wisan. Wis digusur wisan. Pindah kono ya. Pindah jembatan Bangle. Saiki Mas. Neno Nyeli ngono rikala dina Alhamdulillah wong ayu bengi iki dhewe iso paring panglipur iso menghibur warga. Warga ndi to kene iki? Lho. Kauman, Mas. Kali Tumpang. Kauman. Kauman. Ya, tolong aku. Itu cah iki, jek enom nek tali kotang jare. Ya. Pedot Mbak Gia iki, Mas. Ya, ajake rong enek to kowe. Tak gandeng. Ya. Mong sliramu kang dadi manike kalbu pindurno kang kakon maleo pawelingmu kiyo sahile nabianato rasaku tak sumantik Rino wengi aku muntang sangat meni tanah pegelan nyedam tetesing tresno setulus dadi tetaline atiku kapangsahanan dan kasmaran Dadi usadane aku ngandhan bronto lilanono jagat treng sliramu tansah gedhe kaya Tondo teping prasno sineksenku mung kagaring mandung atiku kang uyung yen tan kembung anglayo hello
Cok.